Bismillahirrahmanirrahim. Walau tasalan lamun adus sopal junub wong kang junub. Suma kharaja nuli metu minu saking junub mau apa maniyun metu mani maneh ba'dal ghusli ing dalem saos adus. Ya ana masalah umpama wong adus gedhe, adus junub wis rampung. Tiba-tiba metu maneh manine. Bar adusmu mani apa medal malih. Lah iki masalah wajib adus apa ora? Apa ngulangi adus maneh? Monggo dibahas. Kala ngendika sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah wa Ahmadulan Imam Ahmad bin Hambal ing kana lam ana apa kharaja metune mau ba'dal bauli niku sause sause nguyuh fala gusla monggo ora ana adus iku maujud. Ki nek metune mani mau kok sakwise nguyuh berarti ora wajib adus menurut Imam Abu Hanifah karo Imam Ahmad. Wa ing kana lan ana apa kharaja iku qablau sadurunge baul, sadurunge nguyuh ya wajib monggo wajib opal ghusla adus. Kapan metune mani mau kok sakwise nguyuh, sadurunge nguyuh. Dadi nek sesudah lo sakwise nguyuh iki berarti ra wajib adus, tapi nek metune mani mau qablahu sadurunge nguyuh berarti wajib adus maneh, baleni maneh. Wa qala ngendika sapa Syafi'i Imam Syafi'i pendapat Imam Syafi'i biwujubil ghusli kelawan wajib adus pendapat Imam Syafi'i wajib adus bali adus maneh mutlakon kelan mutlak mbuh we metune sakwise nguyuh utawa sadurunge nguyuh sing penting kok metu maneh berarti wajib adus baleni maneh adus sing ora kanggo. Wa qala ngendika sapa Malik Imam Malik pendapat Imam Malik la ghusla ora ana adus iku wajib alai ing atase kharaja mutlakon kelan mutlak. Beda maneh menurut Imam Malik ora wajib adus secara mutlak. Mbuh metune sakwise nguyuh utawa sadurunge nguyuh kok metu maneh mau wis adus berarti ora wajib adus. Iki pendapat Imam Malik. Wa khurujul mani utai metune mani ditadafuin kelawan tumpa-tumpa apa iki mencerat wa ghairu tadafukin lan tanpa mencerat atau metune keras mencerat atau ora iku yujibu majibake apa al-ghuslu adus. Inta Syafi'i munggu Imam Syafi'i medali mani baik napa keras atau mencerat atau ora mencerat iku tetep wajib adus menurut Imam Syafi'i. Iki sing bahas mau napa keluarnya mani. Beda maneh pendapate Abu Hanifah. Wa qala ngendika sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah wa Malikun Imam Malik wa Ahmadul Imam Ahmad bin Hambal Imam Hambali idza kharaja nalikane metu apa mani bi ghairi tadafukin kelawan tanpa mencerat fala ghusla mengko adus iku maujud isarate ing zale kudu keras mencerat. Nek mung netes tok pendapat Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad ora wajib adus. Titik. Tapi nek pendapat Imam Syafi'i mbuh we metune mencerat utawa netes tok sing penting kok metu mani berarti wajib mandi besar. Wallahu alam.